Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang kinurmatan Bapak Arifudin Widodo SPT serta kanca-kanca sewelas TFLM setunggal ingkang kula tresnani. Sepisan sumangga kita sesarengan mujudaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmatipun kita saged kempal manunggal kanthi bagus waras ing wulan siam ingkang kebak berkah menika. Wulan siam punika boten namung ngandhani luwih saha nelak wiwit fajar kanthi maghrib. Langkung saking punika siam inggih punika wekdal kangge ngembleng diri, yaiku nahan nesu saking sedaya tumindak ingkang boten mupangat kados dene kenakalan remaja. Kita terobsesi muda kedah saged nggadhahi karakter saha akhlak ingkang sae. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dawuh wonten hadis riwayat Bukhari Muslim, laisa syadidul surah innama syadidul ladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Lan tegesipun wong kang kuat iku dudu wong kang jago bulat, nanging wong kang kuat iku wong kang saged nahan diri nalika nembe nesu. Saking hadis punika kita saged mendhat piwulan dibilihkan kekuatan kakiatan sajati punika wonten ing kasabaran. Pramila monggo kanca-kanca sedaya kenakalan dados diri tawuran, perang sarung utawi balap liar kita gantos kanthi kathah-kathahaken ibadah saha kagiatan ingkang positif. Mugi-mugi kanthi awake dhewe nindakaken siam kanthi ikhlas dhewe dados generasi ingkang duweni akhlak lan karakter kiat mulya saha guguna tumrap sesami. Cekap semanten atur kula mbok bilih wonten kelentahan-kelentanipun ampun kula matur. Kula nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.